Bismillahirrahmanirrahim. Muhammad Al-Hanafi. Naam inggih. Takone meneh arep piye? Pokoke mongko matur mata kuluna. Mae ngapa takulan ngucap sira fi. Wa tawaqqafan mandek sapa? Qadhi. Panggrape kondo mandek ngopo ngomong opo? Ya pe takon opo? Pokoke mongko dawuh lagu marang kori sapa Syekh. Naam iya. Pokoke mongko matur mata kulu. Gimana repe? Takon aku takon opo nggih yo. Mata kulu takon apa fi akhirnya mandek melewat awak kafalan mandek sapa Qadhi pokoke mung dawuh lahu marang Qadhi sapa Syekh Naam ya hatta qala iku ngucap sapa Qadhi dari kae ngono mata kul yang jane apa ngomong apa ya miroron kelawan balik adi datan kanggo wilangan bolak-balik tak hitung falam yurtah mongko ora den buka sapa alaihi Qadhi bisain kelawan suci-suci akhirnya gak dibuka dening Gusti Allah tentang apa sing dadi pengangene teng pingajengane Muhammad Al-Hanafi. Kepala mongko ngucap sapa Al-Qadhi akhirnya bloko suka uri itu ngarepake ingsun as'alun ingsun ansualin saking persoalan bakon nasi itu memohalan teman-teman lali ingsun ing soal sumaka sapa ngoni buka sapa Qadhi roksahu ing tutup sirai Qadhi wastaghfara lan ngapura sapa Qadhi wa khodalan mundut sapa Syekh alaihi ing atase Qadhi al-ahda ing kesanggupan biadamil ingkari kelawan ora anane ingkar ala fuqara ing atase ngomong fuqara wong pikir wal itirad lan tentang alaihi ing atase fuqara orang bolak-balik takwa asring ngelu sirai dibuka sirai tutup sirai dibuka lan nyuwun ngapura marang Syekh Muhammad Al-Hanafi lan akhire ilinge ilang krono Syekh Muhammad Al-Hanafi mundut kesanggupane Qadhi kula wau kang supaya ora ingkar karo keberadaane wong sing semacam Syekh Muhammad Al-Hanafi jadi krono Syekh Muhammad Al-Hanafi gak ono sing dibutuhno kejaba namung Gusti Allah mane al-fuqara mulane kowe yo tentang karo wong sing kaya aku. Gara-gara wal i'tiradi alaihi lan tentang ing atase kok orang lan betul-betul ngoten niku napa nggih? Niku mboten kesombongan. Mboten kesombongan. Jadi kandhani kok ngoten mboten kesombongan. Wa kana lan ana sapa rijal toyaroni sapa wong lanang kang ahli miber. Wong sing lanang sing ahli miber. Tati iku teka sapa toyaron sapa rijal toyaron ilahi marang Syekh Muhammad fa yu'allim mengumurui sapa Syekh Muhammad ing toyaron ing rijal toyaron al adaba ing tata krama sumaya biruna mengkono miber sapa rijal bila lawa ing dalem awang-awang wanas alif yang durune padha ningali sapa menungso ilahi marang rijal toyaron kata ya ibu engko samat sapa rijal para wali-wali ahli rijal toyaron tegese para wali kang ahli miber ing awang-awang jadi wali ku manggune wonten sing pengine Dirgantara. Dirgantara ku segoro. Wah iya, Dirgantara iso segoro. Wes piye jan. Dirgantara iku awang lho anggere muni aja. Nggih. Ya ana sing manggune nggone segoro. Ya ana sing jero bumi. Nek bumi jenenge Bantolo wah iya Jon. Muga siap Jon. Amin. Dirgantara Bantolo. Nek apa? Nek segoro apa, Jon? Lali ora denger kok lali. Ora denger ya mboten ngertos ngono ora kok lali kaya tau denger Mas aku. Nggih. Rijal Toyaron, wali-wali sing tugas nggone awang. Wali alimi berding awang. Iku padha teko sowan marang Syekh Muhammad Al-Hanafi itu diwuri tata krama. Saking pentingnya tata krama kan sampeyan ora tata krama.
repot. Jadi sampai wali wae jangan ngaji krono ngaji toto krono. Muli barang bar diulang padha miber meneh ana ing awang-awang. Sedeng para murid padha ningali para dijalut kaya hingga ora keti. Bagaimana lan sapa Syekh Muhammad radhiyallahu anhu ya syukur ziarah sapa Syekh Muhammad Al-Hanafi subhanal bahri ing para wali kang manggon ana ing jero segara. Bagaimana mengono sapa Syekh Muhammad Al-Hanafi yadkhulu iku mlebet mlebu sapa Syekh Muhammad Al-Hanafi al-bahra ing segara. Bisa bi kelawan sandangane Syekh Muhammad Al-Hanafi. Wayam kusu mongko kendel sapa Syekh Muhammad Al-Hanafi satan ing dalem mangsa tawilatan kang suwe. Mari akhuji mengunuli metu sapa Syekh Muhammad Al-Hanafi alam tallah lan ora teles apa siabu sandangane Syekh Muhammad Al-Hanafi. Syekh Muhammad Al-Hanafi iku terkadang go ziarah marang wali-wali sing ditugasno dening Gusti Allah manggon ning ngene sakjroning segara. Akhirnya panjenengan mlebu ing jero segara kanthi sandangan kang diagem. Iki kendel suwe banget nang segara. Muli metu saking jero segara lan ora teles sanda krana napa? Ora nyaman. Wa zamalan nyejo sawa batulung marai setengah kepala ala sayyidi bahasa wa zamalan nyejo batulung marai setengah kepala pemerintahan ala sayyidi ngatasi mateni ala sayyidi Muhammad di ngatasi mateni sayyid Muhammad bahwa doa alan deleh sapa Syekh Muhammad lahu bahwa doa alan deleh sapa batulung marai lahu krana Syekh Muhammad Sayyid al-Itiqadi iku ala i'tiqadi fito ifatul fuqara ing dalem gulungane wong fakir. Wa kana lan sapa Malik yakro iku sengit sapa Malik Sayyidi Muhammad Sayyidi ing bendara ingsun Muhammad kan. Sayyid Muhammad. Wa ma dzalika dalem sertane getinge mengono wa ma dzalika lan dalem sertane getinge yursilu utusan lahu marang Syekh Muhammad Al-Hafiz syafaati ing dalem nulungi wong kang madlum. Kaya kodi monggo ngrampungi sapa Syekh Muhammad Al-Hanafi ing syafaat wa yaqulu lan dawuh sapa Syekh Muhammad Al-Hanafi liman marang haulahu kang ana ing kiwa tengene Syekh Muhammad. Ulama aqulu inilah akbalu hadar rajuli syafaatan la astati ubal akbalu syafaatahu. Ulama kalau semangsane arep semongso arep dawuh ingsun ini sedune ingsun la akbar ukuran rimo ingsun lihadal rajul marang iki wong lanang syafaatan ing syafaat la astati mongko ora kuat ingsun bal akbalu balik nrimo ingsun syafaat tahu ing syafaate hadar rajul ora ana aku ku yo sing nulungi ya wong iki cah lanang iki wa ata aja bulan gawe ingsun finasi ing dalem ati ingsun mindalika saking mengono-ngono ora kuat ingsun. Ana ing manakibe Syekh Abdul Qadir Al-Jailani khalifah ing zamane arep ziarah marang panjenengan. Bareng wis parek karo pondok Syekh Abdul Qadir jumeneng rebu ing niki anu niki. Napa nggih? Arti winginane iki. Nggih. Sampun kula arteke teng winginane teng mriki. Nggih. Iki kula arteke teng mriki awon nggih. Iki niku kelingan napa nggih? Ijolan terus ijolan. Nomornya bener ya? Nomornya bener apa itu? 276 267 nah, ini lho marai nggih 276 karo 267 ini sing marai nggih jadi niku artinya teng minggil winginane nggih akhirnya niki cerita tentang wiso niku nggih nggih jadi wa zama badul umara ya sayyidi Muhammad wa du'alahu sayyidi al-i'tiqadi fi taifatul bukhari wa kana yakrahu sayyidi Muhammad sing akhire raja kala wau niku asli sengit karo Syekh Muhammad Al-Hanafi ma dalika yuslahu fi syafaat nggih sehingga nalika niku nggih pengen njaluk syafaat kok jangan dongaki nggih
Ora iso. Justru aku iki sing kudune njaluk syafaat karo Syekh Muhammad Al-Hanafi. Ngoten maksudnya niku. Di Raja Jakmak iki dawuh marang wong-wong kang ana ing kanan kiri saben aku arep trimo syafaate wong kiyane Syekh Muhammad Al-Hanafi aku ora kuat balik tetep aku nrimo syafaate aku gawok marang kahanan kang ngono kang ngono. Kultu monggo ngucap ingsun fi nafsi ing dalem ati ingsun ya Sayyidi Muhammad ya Hanafi fajaat fi sadri fanqalaba mughman alaihi wa najani Allah azza wa jalla kula ora siji dina Syekh Muhammad katakan warid saking Allah nuli mundut sak siah gambarane nuli disawatake lan nalika iku ana ing kholwate iki sing minane mun kula tetake iki Mugi, iki terus sing winginane. Wa syafa'alan paring syafaat sapa Sayyidina Al-Hanafi radhiyallahu an inda amirin ing dalem ngersane raja Yusama kang den arani sapa Amir Al-Munatih ha ing Munatih. Kana ana sapa kuluman saben-saben wong natoha kang ngundhangi sapa Amir ku ing man kasaro iku mecahake sapa Amir Rosahu ing sira iman wa kana lan ana sapa Amir yang toko iku ngundhangi sapa Amir al-Mamali ka ing pira-pira budak benaya dai sultani ing dalem ngarepe sultan al-Maliki kang dadi raja al-Asrafi kang mulya Bersibaya kang bangsa Persia Faqala mengko ngucap Del Qasiti marang utusane Syekh kul ngucap sali Syekh marang guru ukut kani dawuh ukut fi zawiyatika ukut tunggu sira fi zawiyatika ing dalem pondok wala tu'aridhu lan aja nentang sira hu ing raja wa illa lan lamun nentang sira ora nurut jaa mongko teka sapa raja laka marang sira yang toku kali ngundangi sapa raja ka ing sira wayak suruh wayak sira lan mecahake sapa raja saka ing siranira pada karo mongko nutur sapa al-qasidu utusan zalika ing mengono ucapane Amir li syekhi marang syekh falam yarudda mongko ora mangsuli sapa syekh alaihi ing atase qasid jawaban ing jawaban falam madakhala mongko tetkane manjing alailu apa bungi kasyafa mongko buka zalikal Amir sapa mengono Amir rasahu ing sirahe Amir wa dadi sapa Amir yang tohu iku ngundhangi sapa Amir al-khiltona ing pager-pager ila mata ing yen mati sapa Amir babala wa mengko tumeka apa al-khabar li sultani marang sultan wala mengko ngucap sapa sultan qotala mata ini ing Amir sapa Al-Hanafi Muhammad Al-Hanafi Syekh Muhammad Al-Hanafi radhiyallahu anhu tau pari syafaat wong liya ana ing ngersane kepala pemerintahan kang aran Amir Munatih Amir iki sapa wae kang digundang mesti mati pecah sirahe nggih Amerika sering nggundangi budak-budak ana ing ngarepe Sultan Bersibaya nggih nggih jadi nah cara wong Jawa duwe ngelmu terus perujul gundangane kaya sarjana nggih akhirnya Amir ngucap marang utusane saya Muhammad sira ngucap marang guru nira saka tengah-tengah ing pondoke aja nentang Amir yen sira nentang Amir bakal teko nggundangi sira lan mecahake siranira. Kuman kang ngono iku diaturake marang Syekh. Ditantang karo sing wong sing duwe wedhus ngelmu wedhus rujuk ditantang sarjo. Sarjo. Panjenengane ora mangsuli bareng majeng bengi Amir buka serbane nuli nggundangi pager-pager omahe engko mati. Kobar iki teko ing ngersane Sultan Bersibaya. Nuli dawuh jadi Amir itu dipateni dening Muhammad Al-Hanafi. Wa arsalan utusan Ibnu Katilata ing wa arsalan utusan sapa Syekh Ibnu Katilata ing Ibnu Katilah marotane dalam siji mangsa sarambanya sau kali nyapaati sapa Ibnu Katilah inda insanin dalam sandinge manusa min kubara il mahallati kang tetep saking pira-pira penggedene kampung. Faqala mongko dawuh sapa insan ingkanal menawa sapa Ibnu Katilata Ibnu Katilah fangkiran iku wong pikir layu ari mongko ora nentang sapa Ibnu Katilah al-wulata ing wong kang nyekel pemerintahan. Wa ilam yaskut lan lamun ora meneng sapa Ibnu Katilah Imam Ibnu Katilah kotok tu mongko ngetok ingsun
masori nahwing pro ususe Imam Ibnu Katilah fi batihi ing dalem wetenge Ibnu Katilah. Watakat daro monggo sumpek atine sapa Ibnu Katilah ta Imam Ibnu Katilah mindalika saking ucapane mengkono-mengkono manungsa. Wasalang tusan sapa Ibnu Katilah aklama khalawe weru sapa Ibnu Katilah Asy-Syaikh Muhammad Al-Hanafi ing Syekh Muhammad Al-Hanafi. Pokoknya mengko dawuh sapa Syekh Muhammad Al-Hanafi wa utawi waladzi utawi kepala kampung tata kotqou iku wong kang tugel wong kang diketok-ketok ya wong sing tugel masori muga apa pira-pira ususe kepala kampung ibadhi ing dalem wetenge ladi farsala mongko utusan lahu marang krono insan sayyidi sapa sayyidi Muhammad al-Hanif Muhammadun sayyidi Muhammadun sapa sayyidi Muhammadun jamaatan ing sak rombongan ngal fuqara kan saking wong-wong fakir wa marolan merintahi sapa Imam Muhammad al-Hanafi ing jamaah idza tola'at kalane mung